Bismillahirrahmanirrahim. Alima wujud al-waqim. Alima wujud al-waqim. Alima fira pirsa Allah wujud al-waqim. Ing wujudi apes. Waqim minka saking sira faqallala adadaha. Mongko dikiake Allah ing pira-pira wilangane salat. Wa alima ukhtiyajaka lan pirsa Allah ing putuhe sira ila fadlihi maring kanugrahane Allah fakasaru amdajaha ing pira-pira ganjarane salat. Makalah 131 Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan Allah telah mengetahui kelemahanmu, maka ia menyederhanakan bilangannya, yaitu hanya 5 waktu. Dan Allah mengetahui pula bahwa engkau sangat berhajat, maka ia memperbanyak pahalanya, melipat gandakan pahalanya sholat. Makalah niki Syekh Ibnu Athaillah jelasaken sak temene Gusti Allah iku nyumperapi keadaan kelemahan kula panjenengan sedaya. Bahwa kula sampeyan iki keadaan iku lemah, mboten kuat. Niku Gusti Allah semerat. Mongko niku Gusti Allah menyederhanakan salat sing diwajibno iku namung 5 waktu. Sing mestine menurut cerita sejarah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Isra Mi'raj niku pertama ditugasaken niku 50 waktu. Mungka-mudune Kanjeng Nabi teng Sidratul Muntaha niku nedhi teng Gusti Allah kanugrahan supados sampai waktune dikurangi namung gangsal waktu. Lah niku sedaya Gusti Allah semerat. Makalah niki hikmahnya bahwa Allah itu sangat maha mengetahui keadaan kula panjenengan sedaya. Tak kuat umat Kanjeng Nabi niki lek wajib sembahyang itu 50 waktu. Krana apa? Tambah lemah. Pancen Gusti Allah itu sing damel menungso. Semerap zamane Nabi Adam wong gedhe dukur kuat-kuat, apa maneh zaman Nabi Hud, Nabi Nuh. Iku umure nggih atusan tahun. Wong gedhe-gedhe kuat-kuat, cara ibadah dikek 50 waktu. Nggih kuat. Lah sakniki umat Kanjeng Nabi atus 10 sampeyan Kanjeng Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Iku umur piro paling tuwek? Tak mangken golek umur 100 saya jarang ya. Ipil-ipilnya dan golek umur 100. Dan kekuatan fisiknya sangat berkurang jauh dibanding umat-umat terdahulu. Akhirnya Gusti Allah ngurangi sembahyang 5 waktu. Jika 50 waktu dikurangi sampai dados 5 waktu. Iku ngono dudukno rahmate Gusti Allah. Wa alima dia jaga lan pira-pira pirsa Allah lan pirsa Allah ing putune sira ila fadlihi marang kanugrahane Allah pakasaro amdajaha mongko ngabehake Allah ing pira-pira ganjarane salat. Lan Gusti Allah niku nyumerapi kadang kula sampeyan iki semangat untuk meraih fadilah dari Allah Subhanahu wa taala. Kaya kula sampeyan iki mestine iki lek disebutaken bahwa Syekh Ibnu Athaillah niki dawuhe dateng tiang-tiang salih. Ya. Dawuh dateng tiang-tiang salih sing tiang-tiang salih menika dudukno sing diarani salih iki wong sing temen-temen dolek ridane lan duduk nang Gusti. Iku wong salih
Lah sampean nek ngaji ngeten iki harus kaya ngoten. Dalam ibadah sampean iku duduk semangat. Krono dan kepingin tutup dan Gusti. Nah, niki Gusti Allah niku nyumperapi kanggo wong saleh, wong sing temen-temen kepingin cedhek lan tutuk nang Gusti Allah. Nyumperapi terus muni semangat. Terus semangat wong temen-temen kepingin tutuk nang Gusti Allah semerat. Akhirnya napa? Akhirnya Allah memperbanyak pahala dan melipat gandakan pahala. Krono didelok kaya semangat. Tapi dia mengikuti aturan-aturan yang diatur oleh Allah dalam agama ini. Yang menika waktunya cuma 5 waktu sing diwajibno. Cuma semangat ini. Ini krono semangat mengakhiri Gusti Allah. Nyukani ganjaran berlipat ganda. Makanya sembahyang lek ijen sak derajat lek berjamaah oleh 17 derajat. Murah Gusti Allah. Krono apa? Krono sayang semangat dong. Ya boleh kula sampean duduk golongan wong saleh, otomatis gak semangat. Kalau gak semangat otomatis gak oleh kanugrahan Gusti. Nama kolah niki artinya menunjukkan bahwa Allah itu Maha tahu dengan keadaan hamba-hambanya. Dan Allah sangat memberikan rahmat kepada hamba-hambanya sing semangat ibadah datang Gusti Allah. Sing gak semangat ibadah gak oleh kanugrahan Gusti Allah. Oke. Kemudian selanjutnya mata sholatna iwadon ala amalin tuliksa. Mata sumongso mongso sholatna nuprih siro iwadon ing urupan ala amalin ing atasi amal tulikta mongko dan tutup biwujudi sidki kelawan wujude temen fihi ing dalem amal waya lan cukup muribah ing wong kang mamang wajidanu salama apa nemu selamat. Makalah 132 Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan apabila engkau menuntut upah pahala untuk sesuatu amal perbuatan pasti engkau juga akan dituntut kesempurnaan dan keikhlasanmu dalam amal perbuatan itu. Dan bagi seorang yang merasa belum sempurna, harus merasa cukup puas jika ia telah selamat dari tuntutan tersebut. Makalah 132 menika terus Syekh bin Athaillah mumpun sampai kula sampean iki nglakoni ibadah napa mawon terus nuntut nang Gusti Allah. Nuntut napa? Nuntut ganjaran. Nuntut pahala. Aku mari nglakoni ibadah iki ganjaran. Mumpun sampai ngoten. Terus Syekh bin Athaillah saumpamine awakmu kabeh iki nuntut krana ibadah sing sampean lakoni, maka Gusti Allah iki bakal nuntut kesempurnaan ibadah kula sampeyan. Napa ibadah sing sempurna termasuk dilakoni Gusti awakmu ibadah nang ikhlas. Ikhlas apa kok pati nuntut nang. Apa awakmu nglakoni iku mang bener-bener sempurna dalam melakukan ibadah. Lah niku ditingali teng awak kula awak sampean kiamat sedaya niki. Moko ibadah kula sampean iki yakin mboten yakin diakoni nggih mboten sampur. Terutama dalam hal sholat. Dalam hal sholat pertama dituntut tentang kesucian. Dari awal perjalanan tentang kesucian. Mari ngoten tentang syarat rukun itu bab syariatnya. Kemudian masuk ke dalam tentang khusyuknya. Apa kira-kira pun khusyuk kula sampeyan?
Lek sampe dituntut Gusti Allah kaya ngoten, kira-kira sempurna apa mboten? Kira-kira diarani salat niku salat apa mboten? Lah makanya jadi saya Ibnu empun sampai nuntut amalan-amal ibadah dengan pahalanya, pun sampai nuntut ganjaran krono mari nglakoni amalan-amalan ibadah pun sampai lek sampean kula iki nuntut ya Allah, kula singen salat di ganjaran. Dituntut kan Gusti Allah. Oh iya, tak dudukno mari ngono ganjaran. Aku nuntut awakmu supaya awakmu iso nglakoni ibadah salat iki mang ikhlas. Dudukno keikhlasan bulan sembahyang. Dudukno kekhusyukan. Bisa ini mau tentang keikhlasan, mau tentang kekhusyukan. Terus nuntut apaan nih lewat semua? Ya wis tambah oleh apa? Moko dari Syekh Ibnu Athaillah seharusnya kalau sampean iki merasa cukup puas, lek kula sampean iki selamat teko tuntutan iki. Jadi artinya ngeten. Kula sampean ketika melakukan ibadah khususnya sholat, itu pun sampai duwe ati nuntut ganjaran krono amal ibadah sholat niku. Seharusnya kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar terbebas dari tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Lah terus sampean harus merasa kuat saged ditakdiraken nglampahi kadang-kadang wong niku dihubungkan amalan ibadah kepada Allah dengan kehidupan sehari-hari. Engko nun sewu ekonomi lemah mulai ngrundeng ayo sembahyang wis pancet kan termasuk nuntut ya. Lah niku mboten tidak ada hubungan keadaan ekonomi dengan sholat. Kata saya pesan Syekh Ibnu Athaillah pun sampai nuntut melakukan ibadah napa mawon kudu ibadah sholat to. Ibadah napa mawon wis iso dikersakno ambek Gusti Allah nglakoni ibadah iki wis syukur alhamdulillah. Kersane ya selamat tuku tuntutane Gusti. Kemudian selanjutnya la tatlub iwadon ala amalin lastalab. La tatlub ojo nuprih siro iwadon ing urupan ala amalin ing atasi amal lasta kang ora ono siro lahu mareng amal fa'ilan yakfi minal jazai fa'ilan iku ngelakoni yakfi cukup minal jazai saking piro-piro pembalasane Allah laka mareng sira alal amali ing atase amal ing kana lahu qabilan apa yen to ono lahu sapa Allah mareng qabilan mareng amal ing nerimo. Makalah 133, jangan menuntut upah ganti terhadap amal perbuatan yang kau sendiri tidak ikut berbuat. Cukup besar upah balasan Allah bagimu jika Allah menerima amal itu. Makalah 133 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken secara hakiki. Mumpun sampai kaya kula sampeyan iki nuntut upah atau ganjaran atau ganti terhadap amal perbuatan yang engkau sendiri tidak ikut berbuat. Nah niki bingung ya. Rasa ini. Sampeyan gak oleh nuntut amal-amal ibadah sing sampeyan lakoni, sing sampeyan itu gak ikut berbuat. Kan bingung ya. Artinya secara hakikatnya begini, sesungguhnya umpamine kula sampean iki nglakoni ibadah ditakdiraken kali Gusti Allah. Mestine contoh ibadah salat sampean saged nglakoni salat. Niku pun sampai kula sampean iki nuntut terus isyarat. Saktemene dudu awakmu sing nglakoni perbuatan salat itu, tetapi Allah Subhanahu
wa ta'ala. Niku dalam pandangan tauhid, hakikat tauhid. Sakniki balik, obahe kula sampean niku krana takdir Gusti Allah napa mboten? Sampean iso ngucap, iso bernafas, bisa melakukan sujud, bisa melakukan rukuk, bisa melihat, bisa mendengar apapun itu krana takdir Gusti Allah napa mboten? Sampeyan saged nglakoni ibadah napa mawon niku napa terus kersane Gusti. Kan ngoten nggih. Lah lek kuwabeh apa jare takdir lan kersane Gusti Allah. Pertanyaanku, sampeyan nglakoni apa? Nglakoni napa? Boten kan ngoten nggih. Berarti bener napa sing disampaikan kali Syekh Ibnu Athaillah. Mumpun nuntut sampeyan itu ora nglakoni ibadah. Wong awakmu dhewe sak temene duduk sing berbuat, duduk sing nglakon iku dalam pandangan tauhid atau hakikat tauhid. Pergerakan-pergerakan kula sedaya niku krana takdir Gusti sesuai dengan dawuh Gusti Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sak temene Gusti Allah nyiptakno kula sampeyan iki lan sak perbuatane. Dari perbuatan ini ciptaane Gusti. Buktine napa? Sampeyan gak iso berbuat. Saged Gusti Allah nggih sampeyan gak iso berbuat. Nggih saged sampeyan iku digawe Gusti Allah berbuat. Sampeyan ketip tak niki lho mboten saged. Lek gak Gusti Allah gawe perbuatan ketip. Sedaya niku ciptaane Gusti. Pergerakan, gerakan diam, gerakan berjalan, ataupun yang disebut dengan gerakan. Semua itu dalam lingkaran takdir Gusti. Jadi disadaraken kados ngoten. Aku ngono bahwa ibadahmu iki dudu kon sing lakon. Wis cukup Gusti Allah lek nrimo amal ibadahmu. Lek amal ibadahmu diterima Gusti Allah wis cukup. Ojo kate nuntut apa sing digawe nuntut wong kabeh iku teko Gusti. Lah iki dicontohaken ngeten. Sampean misale saja niku wong sugih. Wong sugih. Niku sampean gak duwe penggawean dikei penggawean. Gak duwe omah dikei omah. Isine penggawean dikei isi penggawean. Sampean gak duwe pembeli ditekakno pembeli. Nggih. Terus marang sing namine Ustaz Jainul iku ngengken. Ngengken opo? Lek kon niku bati akeh, duwe niku dumno nang fakir. Perintahe Ustaz. Emput. Wajibnya tambah meriah. Penggawaannya tambah ramai. Akhirnya dum-dum nang ini fakir miskin. Ketika dum-dum nang fakir miskin, cek nuntut nang saja ini. Endi, aku mari dum-dum, ganjar aku nih. Pantas nama boten. Padahal penggawean itu ya sekolah. Isinya penggawean dikai Ustaz. Pelanggan ditekak ngambil Ustaz. Sik dikongkon dum-dum fakir miskin mari ngono sik njauh ganjaran nang ngene saja itu. Kebacut napa mboten? Gak risin napa mboten? Berarti lek kula sampean nglakoni ibadah napa mawon nang Gusti Allah, terus nuntut nang Gusti Allah jauh upah jar. Berarti sak temene koyo kula sampeyan golongane wong sing gak ro duwe isi. Berarti kok kula sampeyan gak duwe isi enggak? Gedek ya saudara ini ya. Insyaallah. Tadi artinya niku disadaraken nanti saya punya Athaillah ini wau pun sampai nuntut upah krono kula sampeyan iso nglakoni ibadah bahwa ibadah sak temene sing berbuat itu dari awak dhewe. Cukup kula sampeyan ini saged bersyukur nang Gusti Allah matur suwun ya Allah muga-muga amal iki sampeyan terima. Kenapa kok begitu? Untuk menghilangkan akunya. Akunya itu hilang.
Aku mang lek gak wiritan lho aku. Aku mang gak sembahyang lho aku. Aku nek diilangno karena yakin semua ini adalah karunia Allah Subhanahu. Kemudian makalah selanjutnya, idza arada ayyudhira fadlahu 'alaika khalaqaka fanasaba ilaika. Idza arada tatkalane ngarepake Allah ayyudhira ing to nglahirake Allah fadlahu ing kanugrahane Allah 'alaika ing atas sira khalaqa mongko gawe Allah panasaba ilaika nebangsaake Allah marang sira. Makalah 134, jika Allah akan menunjukkan karunia-Nya kepadamu, maka Ia akan menjadikan dan menamakan amal itu perbuatan. Jika Allah menunjukkan, makalah 134. Lek Gusti Allah iki ngekeki dudukno karunia iki dikekno kula sampeyan. Moko amal perbuatan niku sing sak temene duduk amal perbuatan kula sampeyan iku dikekno, ditanamkan, diberikan nang wong sing nglakoni kaya wong iku sing nglakoni. Sing makalah sebelumnya wau kan pun kula jelasaken bahwa sak temene umpamine kula sampeyan ing nglakoni ibadah nopo mawon, wiritan, sembahyang, poso, zikir, macam-macam. Iku aja ngrasa awakmu sing nglakoni. Sak temene iku perbuatane ketetepan ambek ketepane Gusti Allah. Lamun awakmu diterima amal iku, wis cukup seharusnya kamu merasa masa cuk nuntut-nuntut ae. Dengan iki masalah sedih. Kemudian makalah niki selanjutnya niki lamono Gusti Allah dudukno karunia kepada semua atau para hambanya, maka Ia menjadikan dan menamakan amalan-amalan perbuatan itu dengan perbuatan. Jadi maksudnya itu sampai ngelakoni ibadah sholat, wiritan, zikir, poso, nopo mawon itu pokoknya amalan-amalan Pak. Lek wau kan mboten nangsa sampeyan ngakoni kan kole ngakoni lan kole tapi krana Gusti Allah sing kaya karunia kula ambek sampeyan. Lu amal perbuatan mung diidentikan, diberikan atas nama sampeyan. Contohnya kayak ngeten. Ana wong ahli zikir. Padahal lek diamati dengan pandangan kacamata tauhid, cak temene sing gerakno lisannya dia itu Allah. Yang menggerakkan tingkah lakunya menuju tempat duduk untuk berzikir itu Allah. Yang menakdirkan dia bergerak ingin melakukan zikir itu Allah. Sehingga di situ tidak nampak perbuatan orang itu, tapi yang nampak kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi lek Gusti Allah kepingin kayak anugerahnya kepada seseorang, maka Allah menisbatkan, menetapkan perbuatan zikir gini satu nang nyelongi. Contohnya, kaya wong sing seneng dikiran terus. Wong iku diceluk ahli zikir. Wong iku mang diceluk oleh sembayange terus temen. Diceluk wong iki ahli sholat. Wong iki krono ngajine temen juga ahli qiraat dan sebagainya. Lha dinisbatkan kaya-kaya wong iku sing iku ngono karunia Gusti Allah ditunjukkan kepada orang tersebut. Padahal hakikine perbuatan itu bukan perbuatan orang tersebut. Tapi uang iso ngarani wong iki ahli zikir, wong iki ahli sembahyang, wong iki ahli zakat dan sebagainya. Itu karena karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ditunjukkan kepada para hamba. Dinisbatkan namanya ya. Kemudian makalah terakhir, la nihayata lima zammika in arja'aka ilaika. La nihayata ora ono pungkasane.
ora ana pungkasane lima zammika mareng pama itu ora ana pungkasane mareng pama itu sira in arja'aka ilaika lamun balikake Allah ing sira maring sira wala tafruhu madaihuka lan ora entek-entek apa pira pengalem sira an azharu judahu alaika an azharu lamun lahirake Allah judahu ing kalumanane Allah ing atase sira. Makalah 135 tiada batas akhirnya kejelekanmu jika Allah mengembalikanmu kepada kekuatan usaha daya upayamu sendiri. Dan jika ada nabinya dan tidak ada habisnya kebaikanmu jika Allah memperlihatkannya kemurahannya kepadamu, yakni kepada diri kita masing-masing. Makalah 135 Syekh Ibnu Athaillah jelaskan. Seumpamine dari ini Syekh Ibnu Athaillah. Batas kelekan kula sampean niku ngono. Batasnya terus elek terus. Lek Allah Subhanahu wa taala mengembalikan kepada kita kekuatan kita atau hasil usaha kita sendiri. Kalau api elek kok. Tapi lek dibalekno nang Gusti Allah sakwali iku ono eleke api tok. Lek dibalik nang awak dhewe kok ono api elek tok ngoten. Maksudnya ya teman. Kalau semua amal usaha kita dikembalikan dengan usaha diri kita, dikembalikan kepada Allah. Wis urusan dhewe menungso. Ah saya kok aku gak melok-melok. Maka yang akan muncul, yang akan tumbuh, yang akan keluar itu elek kok ono api. Lek dari hasil usaha kita sendiri. Tapi lek dibalekno sumbere teko Gusti Allah, gak ketok elek ketok api. Nah niki dibahas contoh niki secara akliyah. Koyok sampean nglakoni apik napa mawon niku dugi sinten? Dugi Gusti. Sampean iso nglakoni salat, nglakoni apik ibadah, amal ibadah macam napa mawon niku dugi sinten? Dugi Gusti Allah. Lamun teko awak sampean dhewe teko ana apa? Ana api apa ana elek? Lek Gusti Allah balekno kabeh nek perkara nang sampean Gusti Allah gak entek apa-apa, gak ngurus apa-apa ibarat. Kira-kira sing muncul iki elek apa api? Elek tok ana api gak terbatas. Sampai kapanpun menungso itu bakal elek terus. Tapi lek dibalekno perkara sumber teko Gusti Allah. Tak wali gak ono elek api. Oh. Karena apa? Secara syariatnya tidak pernah dan tak mungkin bahkan tidak ada Al-Quran yakni firman-firman Allah dan sabda Nabi mengajarkan keburukan. Tahu tumun sampean Quran ngajari elek. Tahu tumun sampean sunnah Nabi hadis Nabi ngajari elek. Api tok. Mau boleh bersumber dari sana, dikembalikan sumber kepada Allah, pasti kebaikan-kebaikan itu akan nampak dan tidak ada batasnya. Tapi dibalik orang usaha manusia sendiri tidak bersumber dari Allah, maka yang ada hanya keburukan-keburukan kejelekan yang tidak ada batas. Paham ya? Termasuk hikmah dari makalah itu mumpun sampai koyok kula sampean nglakoni ibadah napa mawon diakoni bahwa itu kelakuanku. Aku lek gak ngene aku ojo. Tapi katakan bahwa ini semata-mata angkal karunia Gusti. Makanya uang itu dalam hal ketauhidan keyakinan kepada Allah itu terbagi dua. Termasuk orang-orang yang pertama al-abrar, kemudian yang kedua al-muqarrabin.
Lah engkau al-abrar iku nyekeli ayat Gusti Allah sing di tengah Fatihah iyyaka na'budu. Ya Allah, kula mboten nyembah-nyembah lek gak nang sampeyan. Nyebutno kula gak nyembah-nyembah kecuali nang sampeyan. Ngerti nggih? Masih mengandalkan ada usaha. Bahwa aku gak nyembah, lho kan udah usaha ya. Usaha awak ini aku lek gak nyembah kecuali nang sampeyan. Itu tingkatan al-abrar. Tapi tingkatan al-muqarrabin itu mengambil dari iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah aku minta pertolongan. Artinya apa? Aku gak iso nglakoni apa ae lek kok ditulungi sampai. Sehingga ketika orang al-muqarrabin melakukan apapun yang dilakukan tentang hal macam bentuk ibadah, maka dia meyakini itu semata-mata mendapatkan pertolongan karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku wis itulah 5 makalah yang saged kula jelasaken ngapunten ingkang kathah menawi kula maos bahasa kita kurang lancar soalnya wau kula sik belajar saja ini. Muga-muga bermanfaat lan kula. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.